Tick, no. Tick. Tick, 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 tick. Tick, tick. Thank you.
seberang. Ku kan menuntut ilmu di negeri orang, bekal hidup kelak di hari tua. Selamat tinggal kasihku yang tercinta. Rasakan pilu di dada kasih sayangmu padaku. Air mata berlinang tak terasakan olehmu. Nantikanlah aku di Teluk Bayur. Padamu air mata berlinang tak terasakan olehmu. Nantikanlah aku di Teluk Bayur. Aturaken sugeng rawuh sugeng pinarak ingkang kamaringane penggalih mugiyo panjenengan sedaya pinaringan rahayu wilujeng slamet. Cek. Masih bersama setiap Ngesti Wiromo. Yuk, kita bergembira bersama lur. Di sini, di Sido Mulyo ini, ingin ku tuliskan surat untukmu. Biar engkau mengerti perjalanan hidupku di dalam menggapai cita-cita. Rintangan yang datang silih berganti, padi perih mencekam menusuki. Aku mengharap selalu doa suci darimu, duhai kasih tabatan hatiku. Ku kenang lagi saat menjelang perpisahan, kau menangis di pangkuanku. Begitu tulus akan cinta kasihku, semakin pilu aku mengenangmu. Ngaturaken sugeng dalu Mbah Tarno, CS Kang Mantri, Pak Gerwojo sugeng dalu, Mbah Marekan mugio bagio mulio, kanca-kanca saking Polsek mugio tetap sehat untuk mengamankan negara. Insyaallah sidomo saya jaga. Nggih, dulur-dulur saking tangga Teparo Kang Bro CS nggih, Kang Trimo, Kang Gawik muga diregengaken nggih. Dulur-dulur Kang Multawing sak dulur nggih kabeh teko penjor Kang Supri sedaya kula aturaken sugeng dalu. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinarengan rahayu wilujeng kalih ngratos dulur-dulur ingkang tesih wonten margi mboten saged kula sebat setunggal-setunggal, sing penting kula dongakne panjenengan sedaya kalih kula jenengan dongakne penting sehat. Isoleh rezeki kalal barokah iso sing akeh nggih. Sing penting kabeh sehat, sing paling penting niku dan tetep bahagia. Kalau kita mekaten matur nuwun mangke dipun sambung malih. Sampun. Yeah.
Upama sliramu
lagi wong ayu aku kang bakal klimati sinek senin tangeluku semono janji prasetyan ing ati tansah kumandel ing netra rinasa karasa rasa neng trio mitra sak jagat raya kali ngono ukiran samudra Bapak ingkang sampun pikantuk sampur kula aturi enggal jumeneng dipun rantos ibu-ibu waranggono nalikane nanggalu hatiku lam-laman sirup ayu nganti mati ora bakal rosak jagat raya kali ngono ukiran samudra ora ilang memanise aku hati-hati salawase nalikane roeng dalu hatiku lam-laman sirup ayu nganti mati ora bakal lali lakai lintange mlaku
kapan boleh kau tahu kenalan namaku? Mani coba kul bakso si baju biru. Dungan semurup dek, iku alamatku. Jalan Sudirman 38. Boleh kau tahu kenalan namaku? Mani coba kul bakso si baju biru. Sing
gede pak ngapur apa kan mas babutanku jajan tong hatiku sabungku mong mati dalu rubito sarimu kawan garwamu
gak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan tenenge kubuk asmoro biyen kae tak ku adum tresno tanpa bantah tanpa kloso asmara kuku kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali kuku kae kebak crito tengah wengi nganti jagat rino dan sajroning ati datan luntur saya merati aku koe dadi karwo mergo leren ning kubuk asmara kuku kae nyimpen wati jagat rino catatan sajroning ati datan luhur saya merati aku kowe dadi garwa kayak ngene
Sampai
Yo, sapa sing kelangan? Ayo Mas Agus. Sun karepno bisa ambiriko selawase yo mung ambiriko tapi kalendi maning ceritane wis beda saiki riko wis sing ana digawa karepno bisa ambiriko selawase yo mung ambiriko tapi kelandi maning ceritane wis beda saiki ne riko wis sing ana digawa wong liya. Langsung karepno bisa ambiriko selawase yo mung ambiriko tapi kelandi maning ceritane wis beda saiki ne riko wis sing ana digawa wong liya kelangan iso niki wis kelangan kembyang angsun eman-eman loro rasane atiku loro kujang rasa lima angsun kenom nasio abad angsun rasa nyanyi kan thank you.
Ibate madhep mangilan tekan desa Batang Saren. Gunung Bulu katon asri tak sawang koyo Taman Sari. Akeh wong padha ngombe rasa tuwa muda ngobrol asmara ngobrol janji janjine janji palsu ngobrol janji nganti lali anak putu. Keblate madhep mangilan tekan desa Batang Saren. Gunung Bulu katon asri tak sawang koyo Taman Sari. Akeh wong padha ngombe rasa tuwa muda ngobrol asmara ngobrol janji-janjine janji palsu ngobrol janji nganti lali anak putu.
dipanggil saya Pak Gawe. Sewu,
dumateng bapak-bapak ingkang sampun pingatuh sampun kula aturi gal-gal jumeneng sampun dirantos niki. Monggo kanura pejor Pak Mantri Pagerwojo. Monggo. Dina minggu sek tak tuku kowe ngajak neng Tawang Bangun nganti lingsir srengengene ono kene aku nunggu kowe SMS rap balesi yen tak telpon malah mok pateni mangkel aku mangkel yen kebetok HP-mu mesti tak jiwa lali janjine kandane alesane mangkel lake sapa wong sing ora gelo adung dandan kowe ora teko. Monggo mbak lanjut. Tambah nih, tanjul kunci iki, tansah tak.
kunciku wis ana bandule mung kari ngenteni baline gemboke gembok karo kunci kumpul dadi siji wong ayu gembok tak enteni Terima kasih.
Supri regengaken swasana Bapak Sumadi Sido Mulyo Wates. Dalilani biyen kowe lunga pawelingku aja nganti sembrono nang luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo nang omah ngeteni gon kunungku ngeteni balimu tak rewangi buruh ikat batu kowe mulih malah larani ati ora gawa duit malah kebol bayi anak sapa kowe anak sapa aku isin yeti sawang tonggo omoh nyawang aku esemoh nopo rakelingan janjimu semono omah gedek iki wesarep rubuh piye aku ratna tes nilu nyawang anak saya gede ragati koe mulih lungo bayi oleh-oleh kelingan kupukai biyen tak goleren ing cekak kebak tulisan warna abang tanda isik perawan jenenge kupuk asmoro biyen kae aku hadap tresno tanpa batal tanpa kloso bota-bote ke taman asmoro nanti besok ora bakal lali gubuk kae kebak cerita tengah wengi nganti jagat rina caketan sajroning ati tata lutur saya para ati aku koe dadi karwo margoleret neng gubuk asmoro gubuk kae nyipen mati nanti besok ora bakal lali gubuk kae kebak
cerita dan awangi nanti jagat rino cakotan sajrone ngati datan luntur saya marah hati aku koe dadi karwo margolaran ning gubuk asmara Supri, mumpung ada kesempatan tayo bi. Thank you.
wujud sajroning ati. Apa bapak tentu iki penyu moto awet ado ame tuwi anak langsung mapan ning pinggiring desa isih melu mara tuwa katon apa dek biyen tresno iki dipisahne koe kena tegaku rungono ta ngesanamu tengah bengi sabajure ati iki apa mergo mlarat bondo tega ninggal janji prasta nurut marang wong tuamu dipisah karo aku. Sayangi wis duwe bojo nanging aku
wis kadung tresno. Yen aku ra kelakon melu duweni nyebualas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, turung rondo aja direbut. Umpah ning batin yen kula dijadi kawin, tekad ing ati ora bakal lunti. Thank you.
sing aku ler uyai segoro datang bisa luluh ke atimu suwe gonku ngeteni lewonge atirai to jambi bukit wiji kena jat apa tak lakoni sabdo pandito ratu mreng sliramu dadyo ing sisiku mugi Gusti nglilati tresna tuba kinowo mati
Ya
Purno seni budaya Mentayub wonten ing telipun Bapak Usman Kibuk ingkang ngunjuk nyumanggaaken amargi sampun boten dipun bagi kaniyatan matur suwun joyo jayati kawis ing sabdanono.